Werkudara Prabu Puntadewa maringke pustaka Jamus Limasada karo Prabu Kresna. Ana? Iya. Karepe piye iki? Ki aku nek nesu nguyuh sanggon-gon iki. Ya aja nguyuh sanggon-gon ora. Tielot Apa? tielot Toilet. toilet. Tielot ora. Ngarani kleru kok ora. Heeh. Niki pancen wis disengaja, jelas wis disengaja. Nek carane kaya ngene iki, aku ora trima. Aku ora seneng nek kahanane kaya ngene. Pancen niate arep gawe sengsarane Bapak Semar. Oke, ora masalah. Nek ngono wis ora do ngelingi lelabuhane Bapak Semar. Tru, tanganmu ngene, Tru. Ya. Tanggo mik. Oh ya. Ora do ngelingi lelabuhane Bapak Semar. Muni kok muni. Mula kang sawe aku ora nrimake. Aku ora nrimake diatur ngersane Bapak Semar. Nek Pandhawa ora komplit, ora iso sowan ning Karangkajempel. Ndara Sedewa murca, Ndara Sedewa lunga. Sing nundung sapa? Sing nundung Pak Kos. Waduh. Sing nundung Ndara Werkudara. Sing nundung Ndara Werkudara. Gagong. Sing nundung Ndara Werkudara. Sing nundung Ndara Werkudara. Mula wektu dina iki Ndara Werkudara karo Prabu Baladewa menjadi terdakwa. Lho. Aku ngapa? As kowe kakane Kresna ta kowe? Kowe kakane Kresna, aku tak takon karo kowe. Ndarawati ketaman goblok apa ora? Lho aku ora ngerti. Sampeyan mriki sebabe dikanthi Prabu Ndarawati kon dadi seksi. Seksi yang mengatakan hal yang tidak nyata mendapat sanksi. Anda kesalahan. Melanggar pasal 521. Pasal piro, Gong? 521. Apa kuwi? Dedak. Makan pitik. Iki kepiye? Ora kepiye-kepiye. Iki kanane kaya ngene iki nang nganti Pandhawa ora tekan Karangkajempel tak etungi. Pira, Tru? Pirang dina foto pirang dina? Manut sedina rong dina. Niki kula wangsul. Kula bali. Ning nek nganti tak etungi mengke suruping Sang Hyang Surya manjing wonten ing njodhok sisih kilen munculing Candhe Ayu. Wonten ing antara iso ketinggal kuning gemrining kaya kencana sinangling. Nek nganti Pandhawa ora rawuh ning Karangkajempel terus terang terus Philip kula pokoke wangsul teng Karangkajempel matur karo Bapak. Liwat ngendi kok apike? Hah? Liwat ngendi? Terus kono belok kiri lurus wae. Kaya kertanya. Cakepane ngono iki ta, Tru. Lurus kono belok kiri menggo wae ora. Ayo saiki nek ngono bali matur karo Bapak. Andake Bapak Pandhawa rojah receh ora komplit mergo dong gegeki benere dhewe, Pak. Nyuwun Agung. Mugi ngayomana marang Praja Ngamarta saisinipun. Nun mangke Koko Prabu. Dereng sawetawis dang rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu jimat semban kula. Koko Prabu pengayoman kula ing Dwarawati, Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Sarawuh paduka Kanjeng Koko Prabu kula ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhapada paduka Kanjeng Koko Prabu jimat semban kula. Koko Prabu pengayoman kula ing Dwarawati. Ya jagat Mahistungkara wayah Bathara jagat. Lho nggih, Yai. Sakalangkung bombong raos sing manahipun ing Ngara ing Dwarawati, dupi kula tampi timbalanipun kadang kula Yai Prabu Darmakusuma. Asung masganipun paduka Yai sampun kula tampi karya bombong raos sing manah. Namung kepareng kula ngaturaken pudya pangastawanipun ing Raka kunjuk ngersa paduka Yai Prabu kadang kula ing Ngamarta. Koko Prabu, kula pun dinggo jimat paripih dayana ning kasantosan. Mugi kepareng pinarak ingkang langkung sekeca wonten ing Datulya Praja Ngamarta dinten sakmangke menika Koko Prabu. Yai, sampun boten kirang prayogi bisawanipun rakanta ing Dwarawati wonten ing Praja Ngamarta titi kalenggan sakmangke menika, Yai. Koko Prabu kasinggihan mekaten.
miwah Koko Prabu Mandura Sarawa Paduka rayi para Ngamarta ngaturaken karaharjan tedhak paduka wonten ing praja Ngamarta Koko Prabu Baladewa jagat wasisaning Upacara wayah loro jagat Pathik Indra Jaladewaku Yai sakalangkung bombong raos sing manipun ing Raka ing Mandura dupi kula tampi timbalanipun kadang kula Yai Prabu Ngamarta sawanipun ing Raka ing Mandura tansah pinanganing kawidadan niring Sambikala durga mendhak kala sirna namung kepareng kula ngaturaken salam taklimipun ing Raka kunjuk ngersa paduka Yai Prabu kadang kula ing Ngamarta Yai Prabu Darma Kusuma kula pun dicundhaka panglingga murda amawahana kabagyaning gesang kula Koko Prabu mboten langkung kaskecakna pinarak ingkang langkung sekeca wonten ing praja Ngamarta kawula nuwun sampun boten kirang prayogi pisawanipun ing Raka ing Mandura dinten sak mangke menika Yai Prabu kadang kula ing Ngamarta Kresna kakangku aku ngaturake basaku katura Kresna kakangku kadangipun Kakang Dimas Werkudara siadur bekti kalawan pun Kakang wis dak tampa kanthi bombong penggalihipun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana Dimas Haryasena ndak gegem dadiake jimat ora liwat prayoga nugun mulenggah Baladewa kakangku aku ngaturake basaku katura Baladewa kakangku kadangipun Kakang Yayi Werkudara iya siadiatur bekti kalawan pun Kakang wis tak tampa kanthi lega-legawaning penggalihipun Kakang ora liwat pangestuning Baladewa Tampanana Werkudara ndak gegem dadiake jimat pangestuning Kresna kakangku lan Baladewa kakangku amawahana kasantosaning lair batinku Kresna lan Baladewa kakangku Werkudara kadangipun Kakang iya Dimas Haryasena ya kaya prayoga aturing siading ing Mandura lawan pun Kakang ing Mandura Koko Prabu nadan ing raying Maduka pun Arjuna kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu Ndrawati Janaka ndak tampa ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana Arjuna kula mendhingga jimat paripih dayana ing kasantosan Koko Prabu Baladewa kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ya Janaka ndak tampa ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana kula pundhingga jimat paripih dayana ing kasantosan mugi sekecakna pinarak ing langkung sekeca Koko Prabu kekalih Arjuna kaya wis ora kurang prayoga ya Janaka kaya ora kurang kepenak praptaning Baladewa ning praja Ngamarta nadan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ya kembar tak tampa ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana Nekula Sedewa ya kembar wis dak tampa silatur bekti kalawan pun Kakang ora liwat pangestuning Baladewa Tampanana pinten tangsen kula pun dinggo jimat paripih dayana ing kasantosan kula nuwun kula pun dinggo jimat paripih dayana ing kasantosan mugi kasekecakna pinarak ing langkung sekeca Koko Prabu iya kembar kaya wis ora kurang kepenak praptaning nata Ndrawati ning praja Ngamarta ya Nekula Sedewa kaya wis prayoga sawanku ana ing ngersaning kadangmu Yai Prabu Darmaji Koko Prabu saestu adamel gugup gagap guragapan raos sing manahipun ingkang raying Ngamarta krana rawuh paduka ingkang boten cecala ingkang saderengipun upami alit utusan gandhek sak kembaran agengipun utusan Nayaka ing Dwarawati bileri kelenggan sak mangke paduka Kanjeng Koko Prabu badhe kepareng tedhak wonten ing praja Ngamarta saestu Koko Prabu kula nedya ngrakit arata kencana kinarya methuk paduka Kanjeng Koko Prabu saha nyawisaken Hermawar kinarya miji yampian paduka Kanjeng Koko Prabu kinarya tandha bektinipun kadang taruna tumraping kadang werda Koko Prabu Ndrawati miwah Koko Prabu ing Mandura Yayi kadang kula nadyan nembe kawiyosing pangandikan kemawon persasat sampun kadidene kejugurkan Wukir Sari kelepaning Samudra Madu manahipun ing Raka Indrawati namung semanten tata upacara ning kaprajan ing mekaten menika kala wau boten sak trepipun menawi paduka pisungsungake dhateng Raka Indrawata krana menapa Yayi pangraosipun ing Raka Indrawati pendak-pendak kula katimbalan sowan miwah
menawi kula sowan wonten negari ing Ngamarta menika pangraos kula tanpa beda kados kula menika wangsul wonten negari Ndarawati. Mila sampun ngantos dipun benten-bentenaken mangsa kala benjang menawi kadang-kadang kula para Pandhawa wonten wekdal ingkang mirunggan nedya tetinju dhateng negari Ndarawati kaecalna jiga kelawan Pekewu Durgama Sangga Runggi. Ngamarta utawi Ndarawati karengku kados dene negari Ngamarta kalih kali ngatunggal. Ingkang boten saged pinisahaken Nyai Prabu Darma Aji. Koko Prabu ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Malah ingkang raka ing mandur-mandur ugi. Kula menawi dados paseksen antawisipun Ndarawati lan Ngamarta menika boten saged dipun pisahaken. Mila boten wonten awonipun menawi tiganipun ngemor menika Mandura. Mila antawisipun Ngamarta Ndarawati lan Ngandura menika boten saged pinisahaken, Yayi. Sawanipun ingkang raka ing Mandura nderekaken jengkaripun kadang kula Yai Prabu Ndarawati ing nedya sowan dhateng negari Ngamarta. Malah sakmangke gandeng sampun mapan wonten ing Datulaya. Kepasang Yogya katuju ing Inu. Dene para Pandhawa nedengan wontenaken pasewakan madyaning Datulaya negari Ngamarta. Dumunten sakmangke kula aturi nampi dhateng sabda pangandikanipun kadang kula Yai Prabu Kresna. Ingkang saking menika Koko Prabu kepareng daya-daya kula cemadung dawuh menggah menapa ta wigatosipun dene Paduka Kanjeng Koko Prabu Ndarawati kepareng tedhak wonten ing Praja Ngamarta menawi kepareng kawedharing kathah wonten kababarna nanging menawi waditu menaping para kadang sentana Koko Prabu monggo kula dherekaken manjing salebeting kedaton pepanggihan catur netra kelawan ingkang rayi Ngamarta Koko Prabu Ndarawati. Yayi kula wonten timbalan malih-malih menapa? Sawanipun ing raka ing Ndarawati ing sepisan tetinju dhateng yuwananipun kadang-kadang kula para Pandhawa jernyatanipun menika sampun dados kewajibanipun ing raka ing Ndarawati. Ngiras pantes netepi kewajiban ing angka kalih. Sawanipun ing raka ing Ndarawati wonten Praja Ngamarta mriki mboten sanes kejawi namung anggen kula nyuwun dhateng Paduka Yai Prabu kepareng paring kawelasan dhateng raka ing Ndawaraka. Menapa to dasaripun dene kula nyuwun kawelasan krana menawi tanpa pambiyantunipun para Pandhawa satemah dinten sakmangke negari Ndarawati badhe lebur tumpur tanpa dadi Yai Prabu Darma Aji. Mila sawanipun raka ing Ndarawati dinten sakmangke namung badhe nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng pring kadang-kadang kula para Pandhawa supados berat penandang ing sinandang wonten ing Praja Ndawaraka Yai Prabu Darma Aji. Hanjrah ingkang Puspitorum Kasilring Samirana mrih Sekar Gadung Nas Kandanya Maweh raras renaning driya Suraos kados pundi Koko Prabu dene Paduka paring dawuh ingkang mekaten jernyatanipun jagat menika sampun dados paseksen
Ngibaratipun Pandhawa menika ngendika seklimah tindak sepecak mboten nate kantun tansah tetarosan lan paduka Kanjeng Kaka Prabu. Paduka minangka dados surya pepajaring para Pandhawa. Paduka minangka dados panuntuning para Pandhawa. Tetela mekaten ya sing pangandika paduka. Nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng dhateng para Pandhawa. Yayi, apan mekaten ingkang kedah kelampah. Jernyatanipun menawi boten para Pandhawa ingkang suka pitulungan dhateng Raka Indrawati tan wandhe. Samangke paduka Yai Prabu badhe mentala nyumurupi leburing Praja Indrawati. Krana saking menapa dene paduka paring dawuh mekaten, Yayi, mugi andadosna ing kawuningan. Sampun wonten 3 candretang lengan hingga dinten sakmangke menika negari Indrawati kados nampi welaking Jawata. Kathah para kawula ingkang enjing sakit sonten ketiwasan, sonten sakit enjing kapralaya. Mongko sampun boten kirang-kirang nggen kula ngrawuhaken para Brahmana winasis sewa sugata miyang para nipuna supados nambak rengkaning praja parandene katindakaken gagar wigar tanantuk karya. Mangsa kula ingkang sampun ngatetepaken ingkang Raka nglampahi prihatos. Wancinipun anggara kasih kula sarenalite sesemek ron raja mula bebantal bata sarimbat. Wonten ing madyaning alam pasumpenan kula nampi sasmitaning Jawata ingkang dumeling wonten ing Karna. Bilih negari Ndrawati saged waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Menawi para Pandhawa ingkang suka sakbiyantu bot ripotipun ing Raka Indrawati. Nuwun pamunten. Mboten nampi aku lara barep pisan dhateng ngaturipun Yai Kresna babar pisan mboten. Nalika semanten kagiat raos manahipun ing Raka ing Mandura. Dupi kula tampi sowanipun kadang kula ing Ndrawati. Sareng kula dangu menapa ta sababipun Yai Kresna teka sowan dhateng negari Mandura. Kanthi pegat-pegat aturipun Yai Prabu Kresna piyambakipun matur dhateng Raka ing Mandura supados sakmangke ingkang Raka andherekaken sowanipun kadang kula Yai Prabu Ndrawati dhateng negari Ngamarta kinarya saksi tama badhe aturipun Yai Kresna ingkang tunduk paduka Yai Prabu Samyaji. Sanget boten kinten menawi negari ing Ndwarawati ketaman pagebluk ingkang madal sairing usada. Yayi, mboten nama kula badhe ngetingalaken lelabatanipun Yai Kresna babar pisan mboten. Mboten nama kula badhe menika ngetok-ngetokaken lelabuhanipun Yai Prabu Kresna menika babar pisan mboten. Namung sampun marambah makaping-kaping pendak-pendak Pandhawa nika nampi pepeteng Yai Prabu Ndrawati ing saged madhangaken Pandhawa nampi ribet. Yai Prabu Ndrawati ing saged ngudari ribet menika kala wau. Mila sampun satrepipun menawi paduka Yai Prabu tumunten suka sakbiyantu dhateng kadang kula Yai Prabu Kresna. Kaka Prabu wonten dawuh. Ing kanyatanipun Pandhawa mboten badhe selak namung gandeng Pandhawa menika gangsal cacahipun. Menawi kepareng sakmangke paduka Kanjeng Kaka Prabu suka paring dawuh tumunten ingkang rayi Ngamarta. Saged badhe sakbiyantu dhateng bot ripotipun kadang kula ing Ndrawati Kaka Prabu Kresna wonten paring dawuh kula sasangga runggi ora usah tidha-tidha penggaling Yai Prabu Ndrawati itu muli aturna apa ingkang mbok perlokake lan apa ingkang mbok bakal mbok gunakake kinarya maluyakake Praja Ndrawati. Matur marang Yai Prabu Darmaji Siadiwa sekalian Purbawasesa. Kaka Prabu ngestaken dawuh. Ya Yayi, wale-wale menapa? Negari Ndrawati ing taman pegebluk menika kala wau saged waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Menawi para Pandhawa ingkang suka sakbiyantu inggih menika kula nuwun sewu maringaken pustaka jamus miyang jimat lima sada. Badhe kula boyong dhateng negari Ndrawati kinarya tumbal wadaling praja. Yai Prabu, seru sanget panyuwunipun Raka Indrawati gandeng kula mangertos bilih pustaka jamus lima sada menika daya piyandeling para Pandhawa. Piyang menika kekiyatanipun para kadang-kadang kula para Pandhawa. Namung menapa inggih paduka badhe mentala nyumurupi rubuhing Praja Ndrawati ingkang kanyatanipun rinten pantraning dalu nata Ndrawati menika mboten kendhat tansah netepi dhateng kewajiban kula minangka dados panuntuning kadang-kadang kula para Pandhawa. Kaka Prabu wonten timbalan menawi dipun kemarangaken kula badhe tetarosan lan kadang-kadang kula. Jernyatanipun kula mboten gadhahi Purbawasesa tumraping pustaka jamus kelima sada. Krana menika mboten kula ingkang handar beni nanging kadang kula Pandhawa gangsal cacahipun
ugi nggadahi Purbawasesa sami kaliyan ingkang rayi Ngamarta tumrap pusaka Jamus Klimasada. Menika langkung prayogi Yayi. Werkudara. Nggih. Monggo penemuning Siadi kepiye Dimas? Yen pancen Ndarawati kudu ditumbali nganggo pusaka. Tumrap Werkudara penemuku ngene. Pandhawa isa kaya ngene sega panuntuning Kresna kakangku. Pandhawa isa mukti. Mulya ento dikerta waji. Nggone Pandhawa bakal males kabecianing Ratu Ndarawati. Tak kira ora bakal bisa dikerca waji nganggo akeh brana picis. Mula tumrap Werkudara upama kudu Ngamarta ingkang rubuh, upama kudu Pandhawa ingkang sirna, nanging Ndarawati wilujeng niskala tumrap aku ikhlas. Werkudara mengkono penemuning Siadi. Ya, Arjuna kula nun maring adhawuh. Siadi darbe penemu apa? Koko Prabu menawi tela menika dipun betaken dening Koko Prabu Ndarawati. Monggo kula aturi maringaken. Babagan perkawis para Pandhawa sak mangke gampil ingkang langkung prayogi netepi dhateng kewajibanipun para Pandhawa ingkang sampun dipun utus dening para Jawata kinarya tetulung dhateng sak pepadaning gesang wonten ing jagat raya menika. Koko Prabu kadangku panengah ya becik apa ngangsir aturake kelawan pun Kakang. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Nakula mboten badhe gadah atur ingkang kathah namung jumurung dhateng kersanipun kadang-kadang kula sepuh dayanipun Kakang Mas Jodipati, Kakang Mas Panengah. Kula nderek kemawon Koko Prabu. Sadiwa kula maring adhawuh. Siadi ingkang adat sabene darbe atur ingkang langkung prayoga. Maradagi matur marang pun Kakang dipun paringaken Koko Prabu. Iya ndak keparengake Dimas. Sigra-sigra yen pramana kanca sigra ngrakit nawang sesangka. Nalindra Mbekmarwa sing sang katriku mulung mangrempak ing wadya Kurta kurore kagiri-giri Ronanggana magawiya gelarira wang-wang Nonamit pasang Kalimantabil tinebene ngilodoni dumawahing tawang-tuwang gandeng sampun wonten palilah saking Maduka Kanjeng Koko Prabu klilanana ingkang rayipun Wragil munjuk atursa Maduka Kanjeng Koko Prabu. Iya kadangku Sadewa Siadi darbe atur menapa kula mapunten. Sewu-sewu kanapatanipun ingkang rayi tadah wadana menawi pemanggihipun ingkang rayi Ragil menika radi benten lan pemanggihipun kadang kula Kakang Mas Panenggak tuwin Kakang Mas Panengah. Karena kula nggadahi pemanggih piyambak Koko Prabu. Penemuning Siadi kepiye Dimas Maradiagi aturna marang pun Kakang kula nuwun sewu. Ingkang sepisan ngingi babakan pustaka Jamus Miyang Jimat Klimasada. Koko Prabu kedah inget. Koko Prabu kedah emut bilih pustaka Jamus Miyang Jimat Klimasada menika mboten kok panggesanganipun para Pandhawa piyambak menika babar pisan mboten. Nanging sedaya para kawula sak negari Ngamarta menika ngeyop dhateng pangawaosipun pustaka Jamus Miyang Jimat Klimasada. Mila menawi negari menika kecalan pustaka Jamus Miyang Jimat Klimasada tan wande badhe kathah sangganing para kawula ingkang samya nungsang puyang budel bingung gesangipun satemah nandhang kacintrakan agengipun badhe wonten inggih menika lelampahan ingkang gegirisi ing tumanduk wonten negari Ngamarta. Mila Koko Prabu menawi paduka badhe maringaken pustaka Jamus Miyang Jimat Klimasada menika dhateng sinten kemawon menika kedah dipun taliti langkung hormati dipun gelar tuwun dipun gulung sampun ngantos tuna ing tembe wingkingipun. Sedewa kula maring adhawuh nanging ingkang ngambil pustaka Jamus Miyang Jimat Klimasada kuwi Koko Prabu Ndarawati mongko bakal digunakake kinarya nambak welaking jagat ing tumanduk ana ing Projeng Ndarawati. Apa kaya ngono kuwi ora jeneng tetulung marang sak pepadane. Kula nuwun sewu menawa paduka badhe ngikhlasaken negari Ndarawati reja mulya ayem tentrem nanging paduka kecaran pustaka Jamus Miyang Jimat Klimasada
wekasan nyengsarakaken sedaya para kawula sak negari Ngamarta. Kula nuwun pangapunten lho. Mboten ateges kula menika badhe nyentrulani rembakipun Koko Prabu Ndorowati menika babar pisan mboten jer menika kadang kula werda ing mesinipun kula tansah ngestu padha. Nanging kula nuwun sewu, saenipun sak menika ngaten kemawon. Negari Ndorowati dipun taliti langkung permati lang rumiyin. Dipun titi preksa. Menawi saestu negari Ndorowati menika taman pegebluk, monggo anggenipun paduka badhe marangaken pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada. Nanging paduka negakaken kathahing para kawula negari Ngamarta angka sepisan angka kalih. Menawi paduka Kanjeng Koko Prabu badhe negakaken negari Ngamarta menika rebah. Lajeng aginanipun menapa Pandhawa anggenipun namangun negari Ngamarta tuwin dados pepayunging para kawula sak negari Ngamarta. Menawi paduka ngiklasaken pejahipun para kawula nanging paduka ngawrataken dhateng kawontenan negari Ndorowati. Kula nyuwun pamunten. Nalendra menika wong kang sinampiran pakaryan nyekel kendho kencenging pernatan amis baci ning negara menika wonten pundhaking Nalendra. Dados menawi paduka Kanjeng Koko Prabu menika awrat kadang sepuh kula nuwun sewu. Tegesipun paduka menika sampun negakaken dhateng kawula sak negari Ngamarta. Menika tumrap kula mboten adil, tumrap kula mboten saktrepipun paduka menika ndawahaken pangandikan maringaken ngambil wujuding pustaka Jamus Lima Sada dhateng Koko Prabu Ndorowati. Sedewa, wonten dawuh. Gusti to, petungan sing kanthi permati. Kyai Prabu Ndorowati sowan ning Projeng Ngamarta iki wigatine ming bakal nyuwun ngambil pustaka Jamus Lima Sada. Kinarya tumbal wadaling Projeng Ndorowati. Merga kanan Ndorowati ke taman pegebluk, akeh para kawula ingkang esuk lara sore tekaning pati, sore lara esuk ketiwasan. Bisane waluya nirepana temajati ento timbalan pustaka Jamus Lima Sada. Lah kok pusaka ora mbok wenehake ora mbok paringake marang Kyai Prabu Ndorowati karepmu piye? Kula nyuwun pamunten. Menawi pusaka menika dumugi wonten negari Ndorowati, Koko Prabu tumunten negari Ndorowati Reja Mulya ical pageblukipun. Nanging kula nuwun sewu, tembung dienggo tumbal menika kula nuwun sewu lho. Menika apik-apike ming dipendhem menapa inggih jamak limpahipun ing atasipun pusaka menika pengayomanipun para kawula sak negari Ngamarta. Kok namung badhe dipun dadosaken tumbal wonten negari Ndorowati tumunten sak mangke pusaka mboten wangsul malih. Ing mekaten negari Ngamarta badhe remuk-rempu dados bubuk. Kula ingkang mboten ngiklasaken lan kula ingkang badhe anggondheli pusaka menika. Gusti. Yen ngono sing dadi pepalang Kyai Prabu Ndorowati iki Sedewa. Nuwun pamunten, kula mboten dados pepalang. Kula namung matursanipun Kanjeng Koko Prabu Puntadewa, saenipun negari Ndorowati menika dipun teliti rumiyin. Menapa inggih ketaman pegebluk menapa mboten? Lah nek tembungmu sing kaya ngono mau cetha, yen to kowe ora percaya marang Kyai Prabu Ndorowati, mboten perkawis pitados. Nuwun sewu lho. Namung sak menika saenipun dipun teliti, mergi sak menika nuwun sewu mboten kula menika badhe wonten lan Koko Prabu Ndorowati. Menika mboten, sak mangke menika kathah wong ngapus-apus ngaku sedulur ning saktenane mungsuh, ngaku kanca ning tega nyuduk saka mburi menika kathah sanget. Mila kula nuwun sewu menawi paduka Kanjeng Koko Prabu Ndorowati badhe nyuwun ngambil pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada, kula nyuwun pamunten menawi kelilan kula badhe nitik rumiyin wonten negari Ndorowati. Wah, yen ngono cetha banget yen to kowe iki ngiwakake marang Kyai Prabu Ndorowati. Kowe ora percaya marang Kyai Prabu Ndorowati? Mbok senggo Kyai Prabu Ndorowati iki panjal maning musuh. Kula mboten matur mekaten, namung dipun parangaken kula menika cubriya dhateng sinten kemawon. Kedung jero iso dijajaki ning nuwun sewu, atine menungsa sapa sing ngerti. Kula nuwun pangapunten lho menika. Sedewa. Wonten dawuh. Wah. Ndraweteh ya bedet sewu nepuk pategalan. Ndrawili kaya grojokan ucapmu, Sedewa. Kula wonten dawuh, Mas. Aku Janaka Nekula mbarep wis padha sarujuk menehake pustaka Jamus Lima Sada marang Kresna kakangku. Lah kok dadi kowe kaya wong bocah pinter dhewe ngantaraning para Pandhawa. Kowe kaya wong sing ngerti marang kahanan sing durung kelakon. Keminter kemewat ucapmu kaya wong regem jimat kaya wani dilat wesi abang. Kowe iki ming bayi wingi sore kowe enom dhewe ana ing negara Ngamarta. Perangan Pandhawa sing enom dhewe ning bola-bali mesti kowe gawe kisra, bola-bali mesti gawe geger. Kula nyuwun pamunten, Mas. Kula mboten badhe damel kisra. Kula mboten damel geger, namung kula ngemutaken dhateng kadang-kadang kula sepuh. Wong gerang-gerang kok dimut iki piye? Kowe iki bola-bali mesti kaya ngono lho, Sedewa. Kowe iki mesti nyuntulani rembaka Kyai Prabu Ndorowati. Kowe ping pira nyuntulani rembuke Nata Mantra Prabu Baladewa?
Kowe iki ora rumangsani nom dhewe. Ning rumangsa kaya wong pinter dhewe. Wah, Dewa. Wonten dawuh. Ora sandadakaken gunem sing tanpa guna. Saiki tak jaluk ucapmu. Inggih, kula kadawan menapa? Tak dangu. Kakang Mas badhe dangu menapa? Pustaka Jamus ki masa digawa Kresna kakangku. Entuk ora? Inggih. Inggih. Inggih piye? Inggih nyuwun pangapunten menawi sedaya maringaken nuwun pangapunten kula mboten Mas. Wah, mboten piye? Kula mboten ikhlas. Lah, kuwi tegese kowe dadi pepalange Kyai Prabu Ndorowati. Yen kowe dadi pepalange Kyai Prabu Ndorowati tegese kowe ora nitik marang kabejane Kyai Prabu Ndorowati. Wong sing ora tau ngerti marang kabejane liyan kuwi mung kowe, Dewa. Wis ping pira Pandhawa diewangi karo Kresna? Pandhawa dipadhangake, Pandhawa dituntun karo Kresna kakangku. Ming nyilih pustaka Jamus Klima sada wae cangkemmu cerewet. Nah, cangkeme cerewet senengane ora. Bayi wingi sore seneng. Ora bumening ngendika napa? Aku nek nesu sok ora cetha. Wong kadang-kadang tuwa kabeh padha ngerti, padha sarujuk. Meneke pustaka Jamus Klima sada kok bayi wingi sore dadak kukan cangkem ora. Iki Kresna, inggih kula ngertos menika kok Prabu Ndorowati. Lah kene ngerti. Apa ing atase Prabu Ndorowati ki nyuwun ngambil pustaka Jamus Klima sada. Kinarya tumbal wadali Praja Ndorowati kok ora entuk. Nuwun mapunten menawi dienggo tumbal menika namung dipun pendhem. Oh, dipendhem apa ora Kresna? Inggih. Oh ya wis. Mau ki aja omong nek aja dipendhem ngono. Masa kok tak takoni kok dipendhem kok nggih. Inggih nyatanipun badhe dipun petak wonten alun-alun negari Ndorowati oh Prabu. Lah, kuwi ming dipetak ora dipendhem. Nuwun mapunten dipun merapaken ming dipetak ora dipendhem. Nuwun mapunten dipetak menika saminipun sami kemawon dipendhem. Oh padha to? Sami. Beda kata-kata. Inggih. Wah. Ayo ngandani lho. Dipendhem niku bakal dibalekake. Kula nuwun samapunten dipun konduraken benjang menapa? Sing jeneng apa-apa menika dipendhem wis ora bakal bali meneh. Dewa. Wonten dawuh. Bisa janji aku nanting karo kowe. Inggih. Wis sarujuk apa ora? Nyuwun mapunten. Nyuwun mapunten ah Mas. Ayo kaki muni ora. Kowe muni ora sarujuk to, saut tak banting mutar kowe. Kapok kowe. Wis senengane nek nganti disaut dibanting cilaka. Muni iya ngono iki kok piye to? Nyuwun mapunten mboten saged. Piye? Mboten saged. Kepiye? Kok Prabu kendel mawon to? Kendel mawon kajenge Werkudara kemawon. Aku melu esmosi aku. Menapa? Melu esmosi. Ora iso omongane kok senengane aneh-aneh ora. Kepiye? Kepiye? Iya, mboten mareng. Kula mboten maringaken, kula mboten nyaosaken. Lho, nek ngono wani karo kadangmu Werkudara. Kula mboten badhe wonten Kakang Mas Werkudara ingkang kula ajri piyambak menika Kakang Mas Werkudara. Nek kowe wedi ora sawangsulan. Pusaka men diboyong karo Kresna kakangku. Mboten saged. Wah. Mulia pisan gas. Mboten saged gage, mulia pisan gas. Sedewa mbok aja ngono, kowe ngerti watake kadangmu panenggak. Nek nganti nesu malah kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Iya. Munia. Ayo munia kowe saiki. Inggih kula nyuwun pamunten. Kula paripaksa tetep mboten saged. Wah, ora iso. Mboten saged. Ora minggat aidak mutar kowe.
sinayang manggelung mintonaken dewe kramanira kang kumitir kang mitiran ning asta aneng asta Werkudara lah kok dadi Siadi malah mentala nundung kelawan Sedewa jernyatane kuwi kadangmu kuwi adimu dhewe wah ilang-ilangan nduk siji tinimbang aku dadi wong tuwa dipaidu karo adi kadang taruna ora pisan ora pindho Sedewa mesti nyentulani rembuke wong gerang-gerang yen dinengke ndak gembelo sirahe gleleng pacahe wis ben minggat yo ben Dimas yen ngono Pandhawa kurang siji Pandhawa gutang Pandhawa ora jangkep 5 wah mengko golek cah-cah kuwi cah-cah sapa Werkudara kok cah-cah nggo ganep para Pandhawa nekula kurang siji Sedewa tegese Pandhawa ora diakoni dening jagat yen to araning Pandhawa 5 ya wis ben mengko golek sing biya warake saiki arane ora Pandhawa 5 ning Pandhawa 4 Werkudara ku suwe ngawur omongane Pandhawa kok mung 4 ki piye Pandhawa ki 5 wah sing arane kudu 5 sapa nyatane sing siji minggat lunga merga Siadi aku ki nek dipaidu karo wong ora seneng aja kok Sedewa nekula maidu Werkudara takon minggat aja kok nekula Janaka maidu karo aku mesti takon minggat aja kok Janaka kowe maidu karo aku bareng kakangku mesti wis ben ning kono wae aneh kowe wah ora takon minggat ora wani Yayi samangke ngaten kemawon gandeng kelampan menika tok sumberipun saking Ngraka Indrawati mila menawi paduka Yai Prabu tumunten maringaken pustaka Jamus Klima Sada dhateng Ngraka Indraka pusaka tumuli badhe kula tampi sasampunipun kula nampi pusaka kula nyuwun pamit wangsul dhateng negari Indrawati menawi negara Indrawati sampun ketingal padhang pusaka kula kunduraken kula ingkang upaya kadang kula Sedewa badhe kula ripis pados wangsul dhateng negari Ngamarta Koko Prabu tangan di Koko Maduka dipun mirengaken Sang Para Punggawa Nayaka sak negari Ngamarta mila sampun lincak menapa ingkang sampun Paduka ngendikaaken kula mboten badhe atur dura dhateng Paduka Kyai Prabu Darmakusuma dipun sekseni para kadang Pandhawa ing sami lenggah wonten negari Ngamarta tuwin para Nayaka Punggawa menawi Ndarawati sampun ketingal padhang tumunten kula badhe angupaya wonten pundi denungipun kadang kula ragil Koko Prabu menawi tetula mekaten Werkudara Janaka nekula seksenana Dimas pustaka Jamus Klima Sada ndak paringake marang Koko Prabu Ndarawati kinarya tumbal wadaling praja do bareng kakangku aku mingkari manut Koko Prabu kula semanggaken sabanjure Kyai Prabu Ndarawati apa tumriko ndur marang praja Ndarawati kasinggihan Koko Prabu lha kusik pun kakang terus piye Koko Prabu sawetawis lenggah wonten ing mriki nuwun sewu mboten ateges kula menika kirang tata krami dhateng Paduka Kanjeng Koko Prabu nanging Paduka kula agem kinarya tanggelan lho tanggungan piye sampun ngantos sak mangke kula menika kininten atur dura dhateng Kyai Prabu Darmakusuma sasampunipun negari Ndarawati menika ketingal padhang tumunten kula wangsul dhateng praja Ngamarta sesarengan ngupaya wonten pundi durungipun kadang kula ragil ngono Kresna inggih ya yen pancen kaya ngono pun kakang mungkari manut Yayi tumuli kula aturi maringaken daya-daya kula nyuwun pamit monggo Koko Prabu kula aturi nampi pustaka Jamus Miyang Jimat Klima Sada
biar katalika wau wis mengker nata ing Ndrawati. Sang Prabu Sri Bathara Kresna nampi pusaka pustaka jamus miyang jimat kelima sada ing kinarya nambak rengkaning praja ing Ndrawati. Dados sakuling mangke katingal tidhem madaning pasewakan negari Ngamarta samyang enam-enam penggalih nata ing Ngamarta Prabu Darma Kusuma satring nunggul pawenang miwah panengah Pandhawa satring Madukara. Dadak kagiat jroning dira sanguta ing Ngamarta dupi mulat sawanipun abdi kinasih Lurah Petruk Kantong Bolong terbebeh pindha sata matarangan. Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra kali lumut ambra kanggeng awita dencengan Koko Prabu mboten dawuh Yai. Sak pengeripun Koko Prabu Ndrawati dereng kemawon kula munjuk atur menika karadidine sowanipun Petruk Kantong Bolong Sumawana Bagong. Ladala jagat Dewa Bathara jagat pangestu ngoro. Mesinipun Petruk sowan menika tartemtu wonten wigatos badhe dipun aturaken patuhe Prabu Darma Aji. Ing makaten punten timbalana Petruk wigatosipun menapa saking pribadinipun Petruk piyambak menapa dipun utus dening tiyang sepuhipun inggih menika pun Kakang Semar. Yayi tumrika timbalana ing neraka nedya ngangluaken jangga nilingaken karna midhangetaken ingkang petela sabda pangandika paduka. Koko Prabu kasinggihan mekaten Petruk Kantong Bolong Raharja sak praptamu Panakawan nunamit pasang Kalimantabe tinebena ing lodone dumawahing tawang tuwang linepatna ing tulak manung sewu kalapatan diagung pangaksama paduka menawi wonten kiranging ing tata krami anggen kula sowan ngersa paduka Gusti kula ingkang sinuwun
Kepareng kula ngaturaken sembah sumeng kemeng mabekti kula katur sinuwun. Ya Petruk kanthong bolong ndak tampa. Pangestuning sun tampanono kula pun dinggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Prayoga nunggun mung ngadhep ngarsaning sun sampun boten kirang prayogi sinuwun. Panakawan Bagong padha raja sapraptanira. Berkah pangestunipun sinuwun Prabu Darma Kusuma winantu ing suka basuki sowan kula tebih saking Sambikala. Kepareng kula ngaturaken sembah sumeng kemeng pangabekti kula kunjuk sandhap padha paduka Gusti kula Sang Nata. Ya Bagong pangestuku tampanono. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Diprayogakno anggon musawan Bagong. Sampun boten kirang prayogi sinuwun. Pitul kandhung bolong padha raja sapraptamu. Pangestunipun sinipun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk. Ya Pitruk pangestuku tampanono. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Bagong padha raja sapraptamu. Pangestunipun sinipun Prabu Baladewa wilujeng bekti kula nggih Den. Ya Bagong ndak tampa. Pangestuku tampanono. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Pitruk slamet tekamu. Wilujeng bekti kula kunjuk. Bagong slamet tekamu. Wilujeng bekti kula katur Den. Ya tak tampa. Prayogakno nggone padha ngadhep. Nun inggih sampun boten kirang prayogi. Nun inggih sampun boten kirang prayogi. Panakawan padha raja sapraptamu Petruk lan Bagong. Pangestunipun Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjuk. Pangestunipun Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjuk. Prayogakno Panakawan. Nun inggih boten kirang prayogi. Nun inggih boten kirang prayogi. Panakawan sakarone padha raja sapraptamu wilujeng bekti kula katur Ndara. Ya. Pangestuku tampanono. Nun inggih. Bagong padha raja. Pangestunipun Ndara Rakanu Nekula bekti kula kunjuk. Iya Bagong ndak tampa. Pangestuku tampanono. Nun inggih. Sanget anggen kawula ndadosaken jimat. Terus. Kok kaya kurang siji ya? Mbok menawa ora mangkat, ora sowan, mesti ana bab sing wigati. Wis ora kuwi dudu perkarane awake dhewe. Wong awake dhewe iki ming batur, awake dhewe iki ming Panakawan. Ana priyagung sing ora tindak sowan kersaning Sun Prabu Darma Kusuma iki mbok menawa ana bab sing wigati. Mula iki ora usah dadak dadi pikirane awake dhewe sing bakal awake dhewe diutus bapak sowan ing negara Ngamarta. Siap. 87, 86, 86. Ngawur urung-urung kok wis 87 dengkulmu. Kelahiranmu. Panakawan wonten dawuh sinuwun. Ana wigati apa Panakawan mara gage matur marang panjenengan ingsun. Kepareng munjat nasa paduka Gusti kula Sanata menawi wonten lepatipun ingkang putra Anabdi Petruk nyuwun pangapunten. Iya Petruk ora dadi ngopo nun inggih. Kepareng radi maju anggen kula ngabiyantara sinuwun. Iya Petruk ndak keparengake. Punapa ta mirah ingsun priyaten Mas Bagong mijil tudatan po karya sangkan rinemekan Gusti gelung rena sak sekarnya Saya kalapatan pun. Ingin ngerti tadah wadono sudah. Petruk kanthong bolong. Kena ngopo kowe teka tumuli nangis ana ing ngarepanku Petruk. Petruk kanthong bolong ngopo? Suman ngasane Kalendra kok tumuli kowe ndungkluk. Lohmu netes ana ing jlambrah. Kowe nangis Petruk. Nangis. Oh, yang ngene kok madang. Iya nangis. Lah nangis sebabe apa matur?
Ana abdi sowan ngersani Nalendra nedeng sini kok nangis ki arepe piye? Iya mboten kuat. Ngraosaken lampahan sing sumadang wonten ing Karang Kadempel. Petruk eneng apa? Mugi dados nek kawuningan sinuwun. Sewu lepat nyuwun pangapunten. Kula nderek atur wuninga. Petruk matura. Ora nangis Wegem. Ora iso nangis. Aku wis kentekan eluh. Lah ngapa? Kanggo nyauri debt collector. Ora lalu curang. Aku ndak guyu. Mugi dados nek kawuningan. Bilih dinten semangkene ya bapak niku gerah. Bapakmu lara. Nggih. Kok sira ora nanting kelawan wong atuamu nyuwun priksa larane lara apa? Lho la iya. Ing atase kowe iki anake Semar kok ora tareng karo bapakmu ki lara apa? Yen pancen duwe lara ditambake sowanke Pendhita Brahmana Resi Winasis. Goleke tombo kowe iki anak-anak wis gerang-gerang bapakne lara nangis kaya bocah wingi sore kaya bayi. Kowe iki wis tuwa Petruk. Kowe wis gerang, kowe iki anak-anak. Sing jeneng wong tuwa kuwi dadi tanggungane anak nek anak-anake padha mentas kabeh. Nek kowe iki isih bocah, kowe ditulang karo bapakmu, ditetah karo bapakmu, diajari nulis, diajari maca, diajari srawung. Ning yen kowe iki wis gedhe kaya ngono kowe iki nanggung karo wong tuwa. Ora wong tuane bareng wis tuwek lara, kok anake malah krembak-krembik. Kowe kudu mikir. Nggih. Kula ya wis ora kurang-kurang. Ning kula nangis niku mergo larane bapak niku mboten baen-baen. Lho, ora baen-baen piye? Bapak niku wis ora iso omong. Cangkeme perot. Ora kok. Ora. Bapakmu mboten saged omong, bapak niku ming teturon teng ngamben mboten purun mandhap. Nuwun sewu awake anyep kabeh. Monggo nek didumuk dadane niku jantunge isih enten isih dakduk-dakduk. Ning pun mboten purun omong. Mripate ming menteleng ngemu banyu sajak nangis. Nyawang bapak niku wis kaya kunarpa. Ula sedih. Kula matur sanipun sinuwun Prabu Puntadewa mugi andadosna ing kawuningan. Langsung wae terus. Langsung piye? Sawanipun kula kalih Petruk nyuwun sumbangan. Ngagem resake bapak. Niku bapak kudu cek darah. Ya, Tru. Oh apa? Heeh. Kowe wingi ra melu mresake kok. Sing mresake aku wingi tak becake. Terus dokter ngendika apa? Bapak kudu cek darah. Oh. Cuci otak. Waduh. Cuci ginjal. Sing terakhir bapak kudu cek son. Jackson menyaki cangkemmu. Niku sinuwun monggo sareng digunggung kalih dokter kandungan. Niku totale kathah sanget. Mila sawanipun Pak Petruk kalih Bagong wonten negari Amartana sepisan ngaturaken soprosal. Apa, Gong? Soprosal. Proposal kalih prokol. Niku nyuwun pengayoman ning sowan kula menika mboten kok perkara kula menika pengin ngaturaken bapak gerah menika mboten. Bapak niku wau dalu niku mboten ditunggoni anak-anake niku jebul iso nulis layang. Bapakmu nulis layang. Nggih. Tulisane dhuwur dhewe menika
Kertanyana medhot janji. Masa bapak njaluk lagu terus? Ora. Tegese iki medhot janji karo anak-anake lho, Gong. Tulisane Petruk karo Bagong dalam kurung, iya. Tak kongkon ning negara Ngamarta, aku iso mari nek Pandhawa rawuh ning negara Ngamarta sinambi mundi pustaka Jamus Jimat Kelima Sada. Haten niku. Lho, wis ora nangis kok bali nangis. Bawakku maca layang kok. Saniki pun boten maca ya nangis meneh. Iya, terus sowan kula menika namung badhe nyuwun usada saking Sinuwun Prabu Sinuwun Prabu Ngamarta sakadang-kadheyan. Sakadang-kadheyan supados rawuh wonten ing Karang Kadempel Pandhawa 5 cacahipun sinambi pundi pustaka Jamus Kelima Sada. Monggo wonten ngandhapi ambak menika dipun tulis NB. Iya. Nek Petruk karo Bagong ora iso mboyong para Pandhawa. Good day. Gudhe. Gudhe iki panganan ya. Gudhe. Ngoten niku. Terus wonten lambange gendera putih tulisane lelayu. Niku bapak teges nek kula ora iso mboyong Pandhawa 5 cacahe namung teng Karang Kadempel. Niku bapak wis pamit mati. Alhamdulillah. Oh, muni piye kowe, ha? Muni piye? Kok meleset terus tak terus. Ha iya, kowe iki kok bapakne arep pamit mati kok seneng. Weh, entuk warisan lho awak dhewe. Warisan kok diame-ame. Warisan ki aja sok diame-ame. Bocah ki nek ngame-ame warisan iki bocah sing ora gelem tumandang karya, bocah sing ora iso berusaha. Oh, marem-mareme iki nek yasa dhewe, gawe dhewe, utawa tuku dhewe, marem-mareme. Ora kok ngame-ame warisane wong tuwa. Ora. Nek bapak mati piye ya? Ayo mendem. Oh, lah iya. Nek terus nasibmu piye? Biasa iki aku. Aku ora tau gagas piye-piye kok. Ah sing jeneng wong urip ning alam donya iki ora ngenteni to, Tru. Antri. Tak kira Semar ya wis wancine. Awak dhewe wis ora perlu nangis. Wong Semar iki ya wis kerekoso uripe. Wis ketuan. Ambegane semengkis-mengkis. Bendina pil wae. Nganti pil kabeh barang dombe. Ming mergo ben sehat. Apa ngono kuwi ora ngrusak raga. Ngono. Nek wis pancen bapak ki dipestheke lara iki engko terus sirna margalayu utawa gugur. Awak dhewe iki ora usah perlu sedih. Justru kowe karo aku ki sing neruske amal ibadahe bapak. Mula ana sesanti sing nyebutke anak-anakku nek amalku pedhot kowe sing wajib nyambung. Ngono kuwi. Bapak dadi pamomong, kowe karo aku ya kudu dadi neruske dadi pamomong. Bapak dadi guru, kowe karo aku ya kudu neruske dadi guru. Bapak ki dadi seniman, kowe karo aku ya kudu neruske dadi seniman. Aja nganti pedhot amale bapak. Ngono ora kok ditangisi. Bapak ki nek saya tuwa saya ngrekoso. Sesuk kowe dadak nukoke kursi roda. Ayo. Modar saiki mongko larang. Didol ndasmu iki, Pak. Nek tak tendang piye? Hah? Karo kakane kok ndas-ndas ki. Ha kowe kandhane ngayal senengane ora. Boyo santai. Nek pancen dipestheke saiki matur Ndara Puntadewa, nek Ndara Puntadewa kersa rawuh dinteni nang Karang Kadempel sinambi nunggu bapak. Ngono. Lese jam pira? Mulane engko bapak ki isih iso nganu apa isih iso bergerak. Kowe golek mangsi jempole bapak dikai mangsi terus engko awak dhewe sing nulis surat dhewe
Petruk bagiane semene, Garing bagiane semene, Bagong terus dicap nggo jempole Semar. Duk wis sah milik kita. Kita foya-foya. Anak apa ya? Anake Semar. Masamu anake sapa? Ah iya ning ya kowe bangetan ora. Rasa ditangisi, wis men ra apa-apa. Ora mung Semar kowe iso ya ngono to. Kowe iso nek tuwa saya tuwa ya lara. Anakmu ya do nangisi kowe. Aku ya ngono. Aku saya tua ya lara. Lho, dalane wong dipundhut karo sing gawe urip ki dhewe-dhewe. Lho, Semar diparingi lara, terus engko malaikat tekan jabut Semar. Wis awak dhewe ora iso nggodheli bakar ngulyak malaikat. Ha. Mbok nganggo pikiran terus nek omong. Sing aku tak matur sinuwun Muntadewa iki kersane piye? Kersa rawuh ning Karang Kadempel apa ora? Petro dalem upama Pandhawa sowan ning Karang Kadempel, Pandhawa ora ganep. Kok iso? Iya Petro, krana Sedewa dina iki murca. Lho. Ndara Sedewa murca? Iya Petro. Murcane sebab apa? Mergi menapa? Murcane Sedewa merga nggondheli pustaka Jamus Kelima Sada nggone bakal ndak caosake marang Koko Prabu Ndarawati. Lho, mangke Sinum Prabu Ndarawati mboten lenggah niki kok. Nembe wae jengkar nggawa pustaka Jamus Kelima Sada, mula yen Pandhawa sowan gotang loro ora bisa mbaya pustaka Jamus Kelima Sada lan Sedewa ya ora ana. Waduh, Gong. Mati tenan Semar. Ya wis ayo mulih tuku peti sisan. Kowe kok bingung nang apa-apa ndak? Gawe santai lho. Gawe santai lho. Waduh gayane kok logatmu iki lho. Lho ya apa sih? Nyapa terus nyapa. Nyapa ampleng modar ora. Kok iso diastos Sinuwun Ndarawati? Ya merga Ndarawati ketaman pegebluk. Terus critane pripun? Pustaka Jamus Kelima Sada arep tak paringake marang Koko Prabu Ndarawati Werkudara sarujuk Janaka sarujuk. Nekula ya mathuk. Nanging Sedewa ingkang darbiatur, Sedewa dhewe ingkang ora sarujuk marang karsaku nggone nyaosake pustaka Jamus Kelima Sada. Terus dadi dukane pepundhenmu bendaramu Jodipati Ndara Werkudara. Iya. Terus Sedewa didukani ndaramu Werkudara apa dene ndaramu Mandura Koko Prabu Baladewa. Ora kuat ngampet murkaning ati ndaramu Jodipati wekasan kawiyos pengendikane Sedewa ditundung minggat dening ndaramu Werkudara Petro. Jaja muntap lirik netap duka yayasinipe netra kocak ngundarandir hidup nyomangolon saka wadanani rombranang Ngapa Truk? Menengo saling perkara iki. Lah kok dadi kaya ngono kelakuane. Ngendelke le gagah, ngendelke le rasa, ngendelke le sentosa. Lah kok mentala karo dulure dhewe. Ingkang mesine Ndara Sedewa iki dadi jangkeping Pandhawa sowan ning Karang Kadempel. Ning kok merga saka nuruti karo mubal babaling nepsu. Ora gagas kuwi kulawargane, ora gagas kuwi adine. Kok wani nundung karo Ndaraku Sedewa? Petok kowe iki ngopo? Sik, sirah sampean ngaling-alingi kok. Lho, kowe iki nesu sapa? Ndara Werkudara. Kok mandeng aku? Nuwun sewu, mestakane ngaling-alingi. Rada medun. Wah, edan. Nah, ngono. Oh, keduwuren. Sok dikepras gundulmu atos. Petruk ngopo? Sampeyan ora rumangsa salah. Sampeyan ora rumangsa keliru, ya.
Aku klerune nggono apa? Luputku nggo endi? Sampeyan nundung Darasedewa. Dasarmu apa sampeyan nundung Darasedewa? Mergo Sedewa ora manut karo aku. Apa kabeh kulawarga kudu manut karo sampeyan? Apa sampeyan ki rumangsa bener dhewe? Ya. Eling, Mas. Bener menika werna telu. Benere dhewe, bener bebrayan, benere sing gawe jagat. Benere dhewe niku tumrap sampeyan bener, tumrap wong liya ora bener. Benere ing bebrayan niku saiki iya, sesuk ora, saiki ora, sesuk iya. Niku wah gingsir. Bener sejati niku benere sing gawe urip. Mula aja sok benerke awake dhewe. Ning ngetungan bener ora tumrap ing wong liya. Darasedewa niku adimu, tur niku beda ibu karo sampeyan. Wajibe nek beda ibu karo sampeyan, sampeyan niku ngayomi karo adimu ku alon, tresnanara ngungkuli adimu dhewe. Kok njur semenang-menang. Sedewa, minggat, ngoten to, Pak? Wah, ora babe-babe. Iki kula mesut tenan iki. Kelengkapaning kok kata-katamu kok meneng wae iki. Kompliteng Pandhawa niku dumunung tanggung jawabe ana Petruk, ana Bagong, ana Gareng, ana Semar. Nek Pandhawa gotang niku sing diseneni karo dewa niku Semar, Gareng, Petruk, Bagong. Mergo ora iso ngreksa marang para Pandhawa. Monggo niki dibutuhke karo bapak. Pandhawa niku dibutuhke karo bapak supaya rawuh teng Karang Kadempel. Sampeyan undung Darasedewa, mula nganti Pandhawa menjang kepapat. Nek Pandhawa ora komplit, ora kelakon sowan teng Karang Kadempel. Bapak sedo. Tegese sing dadi jalaran sedane bapak sampeyan. Wah, kurang ngerti apa-apa. Lho. Mbok dipersake mripate. Rek. Ora ngerti apa-apa piye? Nuwun sewu lho, sing dadi jalaran sampeyan. Ora ngerti kencang ki puling lelakone bapakmu. Bapakku lara. Isane mari Pandhawa rawuh teng Karang Kadempel 5 cacahe sinambi mundi pustaka Jamus Lima Sada. Darasedewa ora ana, pustaka Jamus Lima Sada ilang. Digawa Ratu Darawati. Tegese bapak pancen disengkake patine karo para Pandhawa. Niki kula ora trima. Ya, Gong. Ini gini. Iki pancen ketoke wis sengaja, Tru. Heeh. Iki pancen wis sengaja gawe cintrakane Bapak Semar. Darasedewa ditundung karo Werkudara, Prabu Puntadewa maringke pustaka Jamus Lima Sada karo Prabu Kresna. Ana? Iya. Karepe piye iki? Ki aku nek nesu nguyuh sanggon-gon iki. Ya aja nguyuh sanggon-gon ora. Tielot apa? Tielot. Toilet. Tielot ora. Ngarani kleru kok ora. Heeh. Niki pancen wis disengaja, jelas wis disengaja. Nek carane kaya ngene iki, aku ora trima. Aku ora seneng nek kahanane kaya ngene. Pancen niate arep gawe sengsarane Bapak Semar. Oke, ora masalah. Nek ngono wis ora do ngelingi lelabuhane Bapak Semar. Tru, tanganmu ngene, Tru. Ya, bisa. Tak nggo mik. Oh ya. Ora do ngelingi lelabuhane Bapak Semar. Muni kok. Mula kang sawe aku ora nrimake. Aku ora nrimake diatur ngersane Bapak Semar. Nek Pandhawa ora komplit, ora iso sowan ning Karang Kadempel. Darasedewa murca, Darasedewa lunga. Sing nundung sapa? Sing nundung Pak Kos. Waduh. Sing nundung Dara Werkudara. Sing nundung Dara Werkudara. Gagong. Sing nundung Dara Werkudara. Sing nundung Dara Werkudara. Mula waktu dina iki Dara Werkudara karo Prabu Baladewa menjadi terdakwa. Lho. Aku ngapa? As kowe kakane Kresna ta kowe? Kowe kakane Kresna, aku tak takon karo kowe. Darawati kan aman apa goblok apa ora? Lho aku ora ngerti. Sampeyan mriki sebabe dikandhi Prabu Darawati. Kon dadi saksi. Saksi yang mengatakan hal yang tidak nyata mendapat sanksi. Anda kesalahan. Melanggar pasal 521. Pasal piro, Gong? 521. Apa kuwi? Dedak. Makan pitik. Iki kepiye? Ora kepiye? Iki kanane kaya ngene iki nang nganti Pandhawa ora tekan Karang Kadempel tak etungi. Pira, Tru? Pirang direke foto pirang dina? Manut sedina rong dina. Niki kula wangsul, kula bali. Ning nek nganti tak etungi mengke suruping Sang Hyang Surya manjing wonten ing njodhok sisih kilenen munculing Candhe Ayu.
wonten ing antara iso ketinggal kuning gemrining kaya kencana sinangling. Nek nganti Pandhawa ora rawuh ning Karang Kajempel terus terang terus Philip kula pokoke wangsul teng Karang Kajempel matur karo bapak. Liwat ngendi kok apike? Hah? Liwat ngendi? Terus kono belok kiri lurus wae. Kaya kertanya. Cakepane ngene iki ta, lurus kono belok kiri menggo wae ora. Ayo saiki nek ngono bali matur karo bapak. Andake bapak ben Pandhawa rojah receh ora komplit mergo do gegeki benere dhewe, Pak. Prabu mboten dawuh Yayi. Urmangsa miris manahipun ing raying Amarta. Karna Petruk kaliyan Bagong anggenipun matur dhateng Kyai Semar. Pangraos kula kados pepes bayu kang tapis mboten gadahi kekiyatan. Menawi ngantos Kakang Semar wuninga lelampahan ingkang tumanduk wonten negari Ngamarta tuwin lelampahan ingkang sinandhang dening para Pandhawa. Monggo kula apal dhateng watakipun Petruk kaliyan Bagong ajrih kula. Menawi ngantos dipun damel-damel anggenipun matur sedaya kalepatan menika dipun biyukaken dhateng Pandhawa tartemtu Kakang Semar Murina dhateng Pandhawa Kaka Prabu. Lah kok dadi kaya ngene kahanane Werkudara. Wah, aku dhewe ya ora ngerti. Lah kuwi senengane nek nesu adimu terus tok tundung lunga. Lah nek kahanane kaya niki piye? Monggo Kakang Semar mbutuhake Pandhawa 5 cacahe rawuh ning Karang Kadempel. Sinambimu di Pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada. Yen perkara Pustaka Jamus Lima Sada kuwi iso dijagake, merga Kyai Kresna wis paring dawuh, yen to wis padhang lelakon kang tumanduk ning Praja Ndarawati, pusaka bakal kakundurake. Ning yen sedewa iki wis kadung minggat. Wis kebacut lunga. Monggo wong lunga kuwi ora dingerteni menyang endi papan pernahe. Le goleki piye? Sasah goleki. Lho. Nek ora usah digoleki iki mengko ora kelakon sowan ning Karang Kadempel. Nek nganti Kakang Semar banget gone lara, gedene nganti Kakang Semar kuwi sedo. Sapa sing kapitunan? Pandhawa kelangan pamomong. Wah, ladalah suduk gunting tatu loro. Wah, aku ya ora ngerti nek Petruk arep sowan. Aku ya ora ngerti kabar nek Semar lara. Wah, kula aja dibiyuke ning aku. Kaluputane kabeh keluputan, Pandhawa kabeh keluputan. Barep ya keluputan.
Aku ya salah, Janaka ya kleru, Negula ya kleru. Yen ngono bener dhewe Sedewa. Wah, mbuh ra caturan. Wah, lah kok dadi kaya ngene? Saiki piye Werkudara? Yen miturut aku ngene wae. Sinambi ngenteni suwane Sedewa sartane pustaka Jamus Klimasada. Petruk karo Bagong dioyak. Sing ngoyak Petruk Bagong sapa? Kowe. Lho kok aku ngopo? Kowe sing luput kok aku? Aku karo kowe Bagong dikon karo Petruk dikon sumene sawetara ning Praja Ngamarta. Sinambi ngenteni ya kuwi Sedewa karo pustaka Jamus Klimasada yen wis jangkep, yen wis komplit tumuli mengko sowan ning Karang Kadempel. Kuwi dalan sing apik. Yen Petruk karo Bagong ora gelem dipaksa. Apa lamak ing atase Baladewa kok gelut karo batur-batur? Kowe kuwi aku ya ora sudi. Lho lanjur sapa? Mengko anak-anakku sing bakal tak dawuhi. Aja kuwatir. Mengko Antarja Gatotkaca, Antasena sing bakal tak dawuhi nyandhet lakune Petruk, nyandhet lakune Bagong. Sinambi ngenteni Sedewa apa dene pustaka Jamus Klimasada. Werkudara, penemu ingkang mengkono mau tak kira luwih prayoga. Tegese supaya kabeh mlaku kanthi becik ning aku njaluk ya Dimas nggonmu dawuh kelawan anak-anakmu aja nganti nyikara kelawan Petruk lan Bagong. Ora bakal aku dawuh anak-anakku nyikara kelawan Petruk karo Bagong. Sing becik-becik wae itu manjane laku. Ya Dimas Werkudara. Nah itu lho mekaten Yayi. Sampun wonten margi ingkang sae. Tumrun sakmangke kelilanana ingkang Loka Madal Pasilan. Babar pisan sampun paripurna. Madyan pepanggihan Datulaya Kaka Prabu ingkang rayi nedya kundur ngedaton Arjuna wonten maring adhawu. Budhana kang padha seba ingsun kundur ngedaton kawula nun Parmadal Pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas Arjuna. Kaya wis ora ana dawuh maneh. Purna gati ning pananggilan. Salut-salut kundur ngedaton jelok cangking dampar ketenoke nampit gambaran gading. Kadhiraken sangganing para mban cedhi manggung ketanggung Jaka Paloro. Ingkang sami ngampil upacaraning keprabon. Kawis tinggal saking Mandura tindaknya Sri Naranata. Lamun katinon saking Mandrawa kaya tansah ubayane. Langening kalang wanaglar pandan moncar